opo iki? Mangan wedhus, mangan wedhus. Mangan wedhus. Mesti ngerti gitaran teko. Walah, tak kira mu nak mangan wedhus mbek gitaran di wedhuse. Ora, wedhuse ora ono. Ora di wedhus kok mangan wedhus. Ono. Iki gampang iku. Kewan apa binatang? Hah? Orang-orang maksudnya ini lebih gampang ngopeni tanduran apa kewan. Iya emang. Lah krungu apa sing pertama? Krungu lebih gampang ngopeni tanduran apa kewan. Hah? No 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 no.